wa yukra'u lantin wajah apa walidaihi lafad walidaihi dikasir dari kelawan kasroidal fayas malu mongkomengku apa walidaihi al-ajidada ikhira-firam bahlana wal-jadad wal-jadadilan ikhira-firam bahwatan nyafa'ati babai awa'un iku bodoh kanu tawi yang tak ono sopo ajidat wal jadat iku min jihadil abdi saking arah arai bapak awil umi utawa ibu wayat kululan manjing apa waktu ha waktu ne zabdiya waktu ne akikoh no sam ayu zabdi zabdi habi tegese beleh belehan bin visoli jami ilwalati kelawan kapisai sekapiani anak wala yusabulan orang dan itu apa zabhi zabiha zabhi zabiha koblahu ing dalam saat turungi infisoli jami ilwala balta kunu bale ono apa akiko iku syatalah min wadus daging wadus daging watu sana laten sunahake opo akiko ansik den saking bucah keluron balago kang tumeka sapa sik den zamana nafiruhi ing mongso diubiru wal afdalu dai kang le utama iku zabruha bleh akiko ayen nasika ti tegese nasika yauma sabihi ing dalam dino kaping pitune walad ayil walati tegese anak bin wiladatihi saking kelahirane walad wa ilam yang laksanat jantoh ora den cukur sopo walatihi ing dalam yauma sabihi wayat kulumong kemancing opo yaumuha dinane apa yang buhadinane wiladah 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 diri dihisap-hisap ieng dalam hitungane pitung dino walau kumlal hurufi senajan toeng dalam sak durungi surupi serngini pain hasolat mongkolamun hasil opal wiladah tu ngelahirati lailan ing dalam waktu wengi lafdu sab mongko oraden itung opo tilkal lailatu mengkono mengkono wang balil yaumu balik den itung opo dino yali kang ngiring ngiringi opo yaum alwiladata ing kelahiran sesuai wala yudisi ulan orang nyukupi fiha ing dalam akikoh opo ilama angin hayawat yajizi ukang cukup ya poma fiddohiyati ing dalam korban wahya utayakiko iku mitluha madani dohiya aparisinan umure wajin san lan jinisi wasalamatan lan selamati minal uyubi saking piro-piro cacat wadiyatan lan liyati wawujuban lan wajib bin nazri kelawan nazar wanah wahulan sepadati sinan jinsan ilah wabina al akli lan kacegai mangan kacegai mangan minal wajibati saking akikoh kang wajib akikoh dinazari wajib gak oleh di tangan wabairi zalika landiani wabai roja di kelandiani mengkono mengkono intina al akli ilah watu kholi bulan bedani opa kiko hae dohiya fi umurin ing dalam biro biro perkoro koli latin kaki bin haiku sura saking umurin anna mautawi teman setihini perkoro yuja kantin hadiah hakyo koma bin hazaking akiko lil wadi maring wong suki iku yang liku miliki sopogon bihu ingman
bihilafil udhiyati kelawan bedani kurban. Wal farku tai bedani kuanal udhiyata teman setuhuni kurban iku dia fatun suguan amatun kang sumrambah minallahi saking Gusti Allah lil mu'minina maring piro-piro wakang iman. Bihilafin nasika di kelawan bedani nasika walau kana lan lamun to ono opo akiko iku mangzurun tanazar wajib mengko wajib opo atas sotuku sodako biha kelawan akiko di atan halikan mentah kal udhiyati kaya diri kurban. Kola dawhakehu ing laukanat mangzurotan ila sopa azar kasih wabinalan ku setengah saking umur anaha utai teman setuhuni akikoh iku yusandu dan sunah haki opotok huha masa akikoh bihulwin kelawan manis kelawan manis tafaulan krono ngalap ketularan wa ito uri jelihalan aweh aweh sikile akiko sikil kewane ila aslil fahidi tumeko po'e pupu wal aulau taikang le utomo iku aliyumna sikil kang tengah diwah nilil kopilati maring dukun bayi saniki bidan wa ita tetes senajan tawa wilangan sopo kopila wa hikmatu tawa hikmai wizalika yang dalam mengkono-mengkono ikta uri jeliha ila asil fahim iku atafa ulu ngalam ketularan di anak mauluda kelawan teman setihune puja kantin lahirake iku ya isu urim sopo maulud wa yamsilan pisong lagu sopo maulud walau tak ada dan lalawun toh wawilangan apa aja bihantu hayawan kang dan beleh kafa mongko nyukupi lahuna ketui zabiha apa rijelun sikil wahidun kang siji hi asri sunati yang dalam pokok sunat walau ya cipulan ora wajib apa atam liku aweh pilih binlah biasa ting daging akiko li'an hale mentah balian bahu balik masak sopoman yu'ing lah biha walayim sarulan orang dan pecah opo ito muha piro-piro balungi akiko kama kaya jenis layim saru yakni kang bakal teko poman. Wa kalu ngau tahu, luwe gidi akiko iku satun wedu siji aku lima lupin saking sabun-sabun bucah kangen lahir aku wa taat bedalan, wawilangan opo syak ditaat didil awlati kelawan wawilangan de piro-piro anak wa tijizi ulan ikupi fi asri sunnah yang dalam pokok sunnah opo syatun wadu siji wa subu ubadana bin lan seperti tuni unto badana al-baqarat bin utawa sabi adiza kerisake bucalah gak kudu wadu sih maksudnya sabi sakit unto sabi tapi seperti tuni ya nah karena teman setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku aku ngaki koi sopo Kanjeng Nabi angkulin sake sabun-sabun siji minal hasani wal husaini disatin kelawan wedu siji wal afdulu daikang le utomo iku zak husata ini beleh wedu seluruh anizakari sake bucah lana
wasatin lan wedu siji anil unsa saking bocah wadon. Dihobari Aisyah takrono hadisi Dewa Aisyah radhiyallahu anha. Rupane kala dawuh sapa Dewi Aisyah amaro perintah naik kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anak uko ingin to ngaki koi sopo kita anil gula bisa ke bucah lana bisa kaini kelawan wedu seluruh mutkafi putakafi akaini kang mantangi karuni yeah. Mutakafi atain kan nyukupi karun pengadil jariah dilan sake bucah wadon bisa den kelawan wadu sisi arwah usokwa jermizi diwali anna suruh rolan krono teman setuhunai bunga-bunga biha kelawan unsa iku akol luluh gitu minal gulam dini bangsa saking bucah lanak ume wong dui anak lanak kului seneng daripada dui anak jadi gini wali ada surur biha akol luluh minal gulam wali kau dihalan krono anak akikoh iku fidaan nafsi tebusane awak asbahat nyerupani opa akikoh adiyata ikhtiyat fi kaunil unsa ing dalam anane wong wadon iku alam niswi ngatasi separuh binazagari saking wong lanang wayul hakulan dan pada hati bihi kelawan zagar sopal khunsa popo burus ihtiaton krono ngati-ngati lakin kolan kabini dawu sopal asnawi innahu temastihune khunsa iku yulhaku dan pada aki soko khunsa biljariati kelawan bucah wadon wayat bahulan masa soko man haing akiko bihulwin kelawan manis tafaulan krono ngalap ketularan bihalawati akhlakil mauludi kelawan manise piro-piro pakertine bucah kang den lahirake wayu krohulan den mekrohake apa atobhu masak pihami den kelawan kecut wayu sasalan jajabake bitok hiha saking masa akikoh apa arjilu sikil fainaha mongko teman setuhuni rijilu ikutuk to den wehage apa rijilu lil kaubilati maring dukut bayi wala yuksarulan ora den pecah apa adbuha balungi akikah dikodril imkani kelawan kira-kira ni mungkin bal yukdo'u balik den tukel apa kulu admin saben-saben balung min mafsilihi saking ros-rosane kulu admin saking ros-rosane kulu admin tafaulan krono ngalap ketularan bisalamati atau ilmau lubi kelawan selamati piro-piro anggutoni bucah kakjen lahirati Pakin kasaro mongkolamun pecah sopoman huikulu admin lam yukroh mongko oradin mekrohaki opo in kasaro bal khilaful aula balik mulayani perkorokan luih utopo tawa'un iku podo al-aku utai wongkang akikoh wal akilulan wongkang mangan wala baksalan orang-orang bahaya iku maujud tiga seri admi kelawan mecah balu bimaing dalam masalah rupani lau aku lamun ngaki koi sopoman anil wala kisah geng anak bakta mautihi ing dalam sa'wisi matine wala
wabak siha utawi ngiremake ngiremake akikoh aida utopi hadillah bihadi tegesi awe hadiah masa ane belian awe hadiah masa ane belian ma'abir kotiha sarto dudue sarto dudue topi khoti zabiha lil fukara imarik piro-piro wong larat di amakini himeng dalam piro-piro panggunani fukara iku ahab buluwe temenake bintidak ihim tinibang saking undang tinibang saking undang fukara ilaiha marik topi hati zabiha ayat topi khoti tegese masaan walau da'a mongkolamun undang sopoh manhum ing ma'hum ing fukor ilaiha marik topiha topihon walau baksa mongkora nubah yaitu mawujud wa iza atlah walan ing dalem nalikan ing rusak sopoh man azabihata ing belian wajab mongkowajib alaihi ing atasim man opo domanumah nempui perkor ia telakukan dan ucapake alaihi ing atase ma apa ismu tasaduki aran sodako iza karat ing dalam nalikane ono apa nasika tu nasika akiko iku mandubat dan kanten sunahaki waya hudu mongko ngalap sopo man bisa manihi kelawan regane ma lahman ing daging baik nama yaji bulan yang pastinya wajib apa atas sotuku sodako lil fukara imaring piro-piro wong fakir bisa iin kelawan suici-ici min zalika saking mengkono-mengkono man lita uda supaya bali apa al barokah tu barokah alal mauludi ngatasi anak kang den lahirake wal mukhatabu tewong kang den hitobi biha kelawan akikoh iku man wong talzamu kang wajib u ingman opo nafakotul mauludi nafakoi anak kang den lahirake in aisyaro lamun sugih sopo man biha kelawan akikoh mampu kablamu tiye sintina ing dalam sakdurunge lewate sulida apana yauman dinane minal wiladati saking kelahiran wayastamirulan terus apa tolabuha yupreh akikoh binhu saking man ayil wali tegese wali hina izin ing dalam arikalane Aisyah robiha qabla muti sitina Aihina Izzah Aihina iza Aisyah Egesi Eg dalam mangsa nalikane suki sopoman fi ayam bi aksari nifasi eg dalam piro-piro dinani akeh-akeh nifas wila bulugil maulud itu mengko balegi bucah kang den lahirake wahada utawi kilah yastamiru tolabuha minhu iku ingkang alamun to'ono sopal aslu wong tuwo iku musiron kang suki bima kelahan perkoro maro kang lewat opoma fil fitrati ing dalem zakat fitrah fa'ilam yusir mongko lamun ora suki sopo man biha kelawan akiko wila bakda muti yisintina angin ing dalem sa'wisi lewati suida apane yauman dinali lampu telap mongko ora den supre sopo akiko den supre opo akiko bin husa kemah balau ma'ala balik lagi pentingnya ini lah ila ba'da muti sitinan balau fa'ala hayna izin wako'at syatalah balau fa'ala balik lamun tong lakoni sopong manha ing akikoh
Hina izin ing dalam arigalani bakda mudiyi sintina wakoat mongko tumibo oplagiko satalah min halid dadi wadus dadi la adiko tan ora adiko wahai zutulibat lan lan ing dalam sekirani dan supre oplagiko min husating man layak alu mongko orang lakoni sopong manha ing akiko ilamin malinam sihi angin saking bondoni awak diwiniman malaya juzu mongko ora wenang lilwali kenti wali apa ayak uko yento ngakiko isopo wali adil walati saking anak bin mali saking bondoni walat dari kauleh ngake koi tukwuduse tukok bondone walat walau kana senajan tono sopo al mauludu anak kang den lahirake kugodian kang suki yana zabihata krono tuman setuhune belian ikuta baru'un gawe bagus wahuwa utai tabaru iku mumtani unkan kacegah min malil mauludi saking bondone anak kantin lahirata waman utawi sabane wong iku balago balik sopoman walam yu akolan burung din ake koi sopuan uman sunnah mongko den sunnah hake lalu keduman opaya uko yento ngake koi sopoman an nafsi saking awak diri man waktu telah bulan dan supri opan nasika tu nasika minal umah hati saking piro-piro ibu fi waladi zina yang dalam anak zina lakin layut hirna tetap ini orang mertila aki sopa umah hadha ing nasika utawakiko wal waladu tawi ana al-kinu kang dadi budak iku layu aku ora den aki koi sopa anu saking walat al-kin inda romli ing dalam mungkwe imam romli khilafan halim layan diri ibni hajarin maring ibnu hajar hai sukola ing dalam sekirani dawu sopa ibni hajar yuk ya uku ya uku ngake koi anu saking walat al-kin sopo asluhu wong tuane walat al-huru kang merdiko wa sunatu wallahu alam khurukalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.